Monggo kita sangat merasakan rutinan malam Rebo. Mugi-mugi pada malam kita sedoyo kita akan ngamal Islam Rasul dan tentang kegiatan Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu taala wa rafa'na bihi wa 'ata 'alaina bi barakatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun wa faraidul husni. Faslun utawi iki ana anggit fasal siji. Wa faraidul husni utawi pira-pira fardune adus. Iku salah satu asya'a ana telu pira-pira siji-siji. An-niyatu dirupane telu an-niyatu siji niat. Wa izalatun najasati langkapi pindone ngilangi najis koyide ingkanat lamun ono apa najasat ono iku ngala badanihi ingatase awake muhtasil wa isalul ma'i langkapi pindone nekakake banyu ila jani ngisya'ri marang sekabiane sirah rambut wal basyarati lan kulit pasal punika nerangaken tentang fardunipun adus. Fardunipun adus utawa mandi perlu dipun mangertosi yen sing jenengane adus niku pripun. Adus wal ghuslu lughatan sayalanil ma'i ngala syai'i. Adus menurut bahasa punika ngiliake banyu marang suwiji-wiji mutlakon kelawan mutlak. Jadi ngiliake banyu maring apa bae niku diarani adus. Jadi ngili banyu dilipna maring apa ngilipna maring gelas apa niku jenenge adus. Tapi niku secara bahasa. Nah, secara syarat sing dimaksud adus tengah ini sing adus secara syarat wasyarngan sayalanihi ngala jaminil badani biniyatin maksusotin. Jadi sing jenenge adus secara syarat niku ngilikake banyu maring sekabiane awak badan dengan niat tertentu, dengan niat tertentu. Jadi ngilikake banyu datang sedoyone awak atau badan dengan niat tertentu. Niku adus secara syarat. Nah, sing dimaksud adus memiliki ya kue adus sing menurut syarat. Adus. Nah, fardu-fardu ini pun adus. Fardu-fardu ini pun adus. Tengliki adus, adus senes adus sing nyegerake awak nih. Senes adus-adus sehingga nyegerake awak utawa ngopo niki adus-adus ingkang karena disebabkan oleh sesuatu. Jadi adus wajib. Adus wajib. Fardunipun adus punika wonten tiga. Jadi fardu sing naminipun fardu niku sesuatu sing harus dilakukan nalikanipun adus. Jadi nek kok adus kok ora nglakoni fardunya adus, maka adusnya boten sah. Boten sah. Salah setunggalipun niat. Niat. Terus niat. Kudu niat. Ketika adus, contohnya adus jinabat. Adus junub. Niku nggih kedah niat adus junub. Kedah niat adus junub. Nah, niate bisa. Cuma mana wong junub yo nawaitu rofngal janabati utawa nawaitu rofngal hadasil akbar lillahi ta'ala.
Nah, panggilanipun niat, panggilanipun niat niku wonten ati nggih. Sing jenenge niat niku teng ati ora nang lambe. Nang ati lah waktu niat adus niku teng pundi? Ketika kita melaksanakan basuhan yang pertama, nah niku tempatipun niat adus. Benten nek wudu, panggilanipun niat wudu niku nalikane basuh rai sing pertama lan niku teng ati niat. Nah nek adus niku pas dhewek masuk anggota badan yang pertama kali, nah niku teng atinipun kedah niat. Terus niat nawa itu rofngal hadasil akbar utawa nawa itu rofngal janabati. Jadi niat niku pas nalikane ngrujuk utawa basuhan yang pertama. Nah niku temeniku panggilanipun niat. Jadi nek sumpah nek pas basuhan pertama urung niat, emut-emut wis wis basuhan sing pira, nah, maka kita harus mengulangi basuhan. Basuhan diulangi maning. Adus kubiar gedhi oh nyung urung niat. Urung niat teng ati dereng niat adus jinabat utawa adus head ya. Lah niku kedah dipun wangsuli malih basuhan sing pertama. Masuk rujuk. Lah niku basuhan pertama bisa dari mulai atas utawa saking ngisor. Ngisor iki piye? Kemudian sing ngisor dhewe sing diisi ya. Nyebur. Nah, jebur mencrup mari kolam. Lah niku ketika curuban pertama sikile mlebu, lah niku teng niku panggilanipun niat. Niat wonten ati nawa itu rofngal hadasil akbar. Atau nawa itu rofngal hadasil apa nawa itu rofngal janabati lillahi ta'ala. Niku sing pertama niat. Jadi pancen niat niku sangatlah penting. Innamal a'malu binniat. Jadi nek ngamal apa bae niku ora sah nek ora diniat. Jadi niat niku pancen penting. Niat apa maning niat jadi adus jadi kudu niat itu niat ah panggonane niat niku teng pas basuhan ingkang pertama. Basuhan pertama wonten manah utawa atinipun niat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Terus ingkang nomor kali wa izalatun najasati nicali najis nek nang awake niku wonten najis. Terus nek nang awake ana najis ana apa kaya wong head sumpah maneh. Ah head ya niku sederenge adus head niku diresiki jid getiyah. Getiyah diresiki utawa nalika wong arep adus junub utawa adus napa kok teng samparane wonten apa wonten bleke wonten najis iki. Nah, wonten najis utawa napa niku dipun icali kaki toya, dipun icali lah mungkin kantun adus, kantun adus. Ya. Ah, teng mriki wonten, teng mriki wonten pembedaan. Ayil muhtasilu wa hadza ma rajahahu ar-Rafi'i wa alaihi fala takfi ghuslatun wahidatun nganil hadasi wan najasati. Nah, teng mriki nek Imam Rafi'i berpendapat unggul, pendapatnya unggul niki. Imam Rafi'i mengunggulkan nalikane kok teng awak wonten hadase, wonten napa wonten najise. Wonten najise, maka kedah dipun ijali rumiyin. Jadi basuhan sing pertama nggo ngilangi najis terus balik gawe niat adus junub utawa adus haid, adus nifas lah niku. Niku nek Imam Rafi'i mboten saged dipun kempalaken. Mboten saged dipun kempalaken langsung dadi satu basuhan, satu anu niku mboten saged. Nah, niki beda kalian Imam Nawawi. Wa rajaha An-Nawawi al-iktifa'u bi huslatin wahidatin ngan huma. Nah, tapi nek Imam Nawawi niku ngalap cukup dengan satu kali basuhan. Jadi digabungna oleh ana najise wis ben mboten terus langsung madus mawon. Nah, niku mbusah. Tapi tembiki Imam Nawawi juga mengoyi dimalih nalikane najis yang itu berupa najis hukmiyah. Nah, nek sumamane najis yang najis ngainiyah, maka mboten saged ora cukup kalian satu kali basuhan, satu kali adusan itu mboten cukup.
kedah apa? Kedah dua kali basuhan. Kedah dua kali basuhan. Nah, jadi najis hukmiyah itu najis hukmiyah niku najis sing ora ana rupane. Ora ana rupane. Memane apa? Belek. Mriki belek, beleke wis dibuang, tapi wong disuceni. Makane iku bekas niku niku jenengane najis hukmiyah. Ora ana rupane. Tapi nek najisnya ini ya niku ana wujude belek gletak. Nah niku najis lainnya utawa ana getih nempel niki ngai ngai ya. Jadi ana rupane iku jenenge najis ngai ngai. Yo, jadi nek ana najise dipun ijalirin, dipun niku belek utawa getih utawa nanah niku dipun ijali, lah sasamunipun kantun adus. Bismillahirrahmanirrahim. Terus ingkang nomor 3 wa isalul ma'i ila jamini syahi wal basharati. Akhirnya perdu ingkang nomor 3 niku apa? Ngiliake banyu utawa nekake banyu maring sekabiane rambut lan kulit. Maring rambut lan kulit. Nah, niki apa jenengan? Tambut rambut. Rambut niki sepokan rambut apa bae? Rambut sirah, rambut lintune, niku kudu, kudu kena, kudu kena. Mbuh niku rambut sing tipis, mbuh niku rambut sing kandel, niku kudu kena, kudu keilenan banyu. Jadi mandi wajib, adus, niku kudu sekabiane awak niku kenan banyu, rata banyune. Ora kena adus junub mung gulune mengisor dhuwure ora kena ya rasa. Rasa kudu kabeh nah duka niku rambut kulit sedoyo mbuh rambut sing kandel mbuh rambut sing tipis rambut sirah utawa rambut tangan utawa nang dada nang awak rambut toh kudu kudu nah dah kenging sedoyo lah terus wasa'ru al-madhkuru in lam yasil al-ma'u ila batinihi illa bin naqsi. Nah terus nek cuma men rambute dawa digelung dipocong dipocong. Nah niki nek gelungane kok ora dicopot. Ora dicopot terus adus niku urung rusak. Rusak karena bisa saja ada yang belum terkena air. Jadi rambut dawa digelung ya copot gelungane. Kok apa? Pocongane di dicopot. Dicopot disit. Ben keilenan banyu. Ben banyu. Kulit terus kulit. Kulit sedoyo, kulit sing keton nang awak niku kudu kena sedoyo. Kedah kena sedoyo. Nah. Terus apa? Kulfah. Nah, terus apa? Sing nang jerone kulfah kulit, sing nang jerone kulfah, kulfah ya kunculuk. Kunculuk. Nek wong sing duweni kunculuk, wong sing duweni kunculuk, kulit sing nang jerone kunculuk, kunculuk niku teng apa? Alat kelamin ya alat kelamin wong lanang niku kan nek urung disunat ana kunclupe niku kudu nek wong sing duweni kunclup niku kudu dikenali ning jerone kunclup kudu kenang ben banyu kudu kenang banyu terus kanggone wong wadon kanggone wong wadon niku sedoyo kudu kenali. Terus daerah teng kemaluan, daerah teng virginipun wong wadon ketika dia buang hajat ndodok, apa sing nampak ketika buang hajat atau ndodok niku wajib dikenali banyu. Kudu dikenali banyu. Nek wong lanang nang jerone kunclup, wong lanang sing duweni kunclup nang jerone kunclup kulit sing ana nang jerone kunclup kudu kena. Kudu kena banyu. Nek ora kenang banyu ya ora sah. Terus nek wong wadon nang virginipun jerone virgin niku juga kudu kenang banyu. Nah, sing diarani zahir, zahir. Zahir iku sesuatu yang terlihat atau di luar. Nah, nek wong wadon zahire virgine wong wadon niku carane ketika dia buang hajat ndodok, apa sing nampak maka niku sing jenengane zahir. Zohir. Nah, zohir niku kudu kena nalikane adus. Kudu kenang banyu, kudu keilenan banyu. Nah,
pola kilangan banyu kok maka rasang iku. Terus kalau itu niku wudu niku wonten tiga sing pertama niat kaping kalih dilangi disit najise, nomor telu ngilikake banyu maring sekabiane rambut lan kulit. Jadi sekujur tubuh niku kedah kenging toya, kedah keilenan banyu. Nah. Terus mali kuping, kuping kanan kiri jerone niku ya kudu kena di apa ditelesi karo banyu. Ora kena mung jabane tok jerone ora kena lempit-lempitan. Terus lempit-lempitane kulit wong sing lemu biasanya kan oh, kulite padha lempit ngono. Nah, kata kelemon, nah, waduh pating lagi tengah ini ku kudu nang sela-sela kulit sing pada nempel ini ku kudu kenang banyu sepuluh kan adus gede ini ku wajib dikenali banyu kabeh sekujur tuh tubuh yo rambut, kulit, kabeh kudu kena sela-sela nang lempitan-lempitan kulit, kuping, jerone irung ini ku kudu kena dikenali banyu itu ada sembarangan ujung-ujungnya adus penak gebir-gebir wah repot ngoten iki. Kudu ana faldu-faldune adus, faldu-faldune adus. Wong terus junub, wong mari haid, wong mari nifas. Nah niku nek wis sampung ya kedah adus. Nah, adus niku wonten faldu-faldune ingkang mangkene iki sampun dipun tutur. Nah, niku. Dadi kudu kenang nggih, niku nggih pangertosan. Jadi nek adus wajib niku kudu kenang kabeh, keilenan banyu kabeh. Aja ngasih ana sing ora. Mulai sekang ubun-ubun dhuwur butul pok driji, nah niku kudu kena. Terus kotoran-kotoran sing ana ning jero nek kuku nalikane arep adus diresiki disit. Nek sing dene kuku, mulane ora usah nimuni kuku. Kuwi buangi. Yen aku ora ana kotoran-kotoran guni ku najis namun boten sing neng jero neku ku karena menghalangi duko ketika wudu, duko ketika adus niku kotoran-kotoran niku menghalangi banyu teko maring ku kulit jadi kudu resik dilangi najise kotorane sing ana awak ngono biur iku fardhu niku adus. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sunanuhu utawi pira-pira sunai adus iku kon satu asya'a ana limo pira-pira suwiji-wiji di rupane limo atas miatu siji maca bismillah wal wudu'u lan kaping pindhone wudu kuliye wudu nangdi qoblahu ing dalem sadurunge adus wa imrarul yadi lan ngosoki tangan ngalal jasadi ingatase jasad utawa awak wal mualatu lan kaping paten nuli-nuli watak dimulyumna lan kaping limone dinginake anggota kang tengen ngalal yusro ngeriake anggota kang kiwa. Bismillahirrahmanirrahim. Waum pun faldini pun adus katun sunnah sunnah pun adus sunnah sunnah pun adus punika wonten gangsal. Sing pertama maca bismillah. Dadi nalika arep adus niku maca bismillah, niku sunah. Sunah bismillah terus napa? Wudu. Dadi nek sedurunge adus wajib. Sedurunge mandi wajib niku dipun sunataken adus. Sunataken wudu. Nah, wudune kepiye? Wudu kanthi sempurna kaya wong wudu niku. Pun wudu. Niku sunah. Jadi sedurunge adus wajib niku dipun sunataken wudu. Wudu. Nah, niate kepriwe? Niate wudu piye? Niate wudu kepriwe? Wayan bihi al-muhtasilu sunnatal husli. Nah, di niate niku apa? Niat kesunahan adus. Nah, nawaitul wudu sunnatal husli lillah taala. Niku inta jarodat jana batuhu nganil hadasil asghar niku nalikane junube dipun sepiaken saking hadas cilik. Nah, wong junube niku apa sepi saking hadas cilik. Nah nek ora sepi saking hadas cilik maka apa niat wudune nawaitul wudu'a lirofil hadasil asghar lillahi ta'ala niku nawaitul rofil hadasil asghar lillahi ta'ala wis wudu biasa
kudu biasa. Nah, niku sunah nalikane arep adus wajib niku dipun sunatakan wudu. Nah, wudu. Alasane ngopo kok wudu barang adus gede kok ndadak wudu barang wudu kan wudu. Hanya untuk menghilangi najis hadas cilik untuk hadas gede. Nah, niki alasane kono kanggo ngentengaken hadas gede. Kanggo ngentengaken hadas gede. Niku dipun sunatakan wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Lan nomor 3 wa imrarul yadi. Wa imrarul yadi bolam-balani tangan ngalal jasadi. Maksude sing dikajengaken imrarul yadi niku ngosoki ngosoki anggota badan. Nah, jadi ngosoki dikosoki ora mung gebyar-gebyur tok, tapi sunah dipun kosoki. Sunah dipun kosoki. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 5 mualah nuli-nuli. Kudu berurut bersambung. Nah, terus sing nomor gangsal dinginake anggota sing tangan. Nah, nalikane adus junub, adus wajib, mandi wajib. Niku dipun sunataken menapa dinginake masuk anggota sing tangan. Ngeriake anggota sing kiwe. Dadi ngosoki tangan masuk apa ngebyul tangan, ya tangan tengen disit. Sikil, jongko sikil tangan disir, sing dikosoki. Dinginake anggota-anggota sing tengen. Nah, gua baru wis tengen dari anggota sing kiwe. Kados wudu nih, bahwa kados wudu kan apa? Dipun sunataken dinginaken anggota sing tengen ngeriake anggota sing kiwe. Iku sunah. Sunah. Niki sunah nggih, sunah. Nah, sayane sunahan-sunahan nggih dipun lampahi. Dipun lampahi nek adus dinginaken anggota-anggota sing tengen. Wudu nggih, wudu maca bismillah, wudu niku sunah. Aja diremehna barang-barang cilik maca bismillah nalika arep adus niku sunah. Wudu iku sunah. Sedurunge adus wudu disit, bareng gari adus. Terus nek adus dikosoki awake niku dikosoki. Ora cukup mung gebyal-gebyul ora dikosoki, dikosoki. Niku sunah nggih. Sunah ngosoki awak. Niku tentang adus, tentang adus, fardhu nipun adus lan kesunahan kesunahipun adus. Dugi mriki paham nggih. Adus ten mriki ingkang dipun kajengaken adus wajib mandi besar. Nggih. Perban sahibul jabiroh ketika ada luka wonten anggota badan, wonten anggota badan. Pangki. Niki adus niki karo banyu, adusnya niku karo banyu. Tapi ketika kita nalikane arep adus wajib kok ora nemuake banyu, ki piye? Arep adus junub. Ya orang-orang banyu pasti kesaten, kekeringan, piye gitu kan. Nah, situ nih malah mumet orang adus kok ampun. Ketika kok enggak ada air untuk mandi atau wudu, maka kita bertayamum. Ya. Tayamum orang munggo ganti wudu tok mboten. Tapi adus wajib saged tayamum ketika tidak ada air. Noh piwe caranya adus? Apa tayamum adus guling-guling mboten nggih. Mboten. Jadi tayamum yang ganteng adus, yuk kaya tayamum biasa. Rai karo tangan, orang kok jadi guling-guling yang lebuh atau yang lemah, guling-guling kapan buatan ya. Sing jenengane tayamum, ya niat tayamum masuk rai karo tangan tokpun. Jadi mbok arep nggo ngijoli wudu atau ngganteni adus, ini kaya tetep rai karo tangan. Nah terus yang lagi ini pertanyaan, ini ono luka zaman siki kan mangsane perban nih kok. Nah nalikan arep adus gede, ono perbane, ini kok kantun, nek perbane sekiranya kok apa jenengane diuculi tidak membahayakan, perban itu dilepas tidak membahayakan, orang jadi tambah luka nih jadi tambah parah, maka dipun lepas. Dipun lepas. Tapi ketika perbannya niku
orang bisa diculik, alias ketika diculik kok akan menambah parah, menambah sakitnya kok tambah parah atau bahkan bisa menimbulkan kematian, maka tidak wajib untuk nyopot perban, nyopot perban. Tapi ini mungkin, ini rumit ya, ini masalah ini gitu. Dan itu guni masang perban pun harus dalam keadaan suci. Masang perbannya kudu dalam keadaan suci. Orang orang najis sing berserakan kudu pas orang getih-getih sing nang pinggir dan luka niku dipun resikiin, dipun resiki tembe dipun pasang perban. Nek sumpamane kok terus guni masang perban pun tidak boleh melebihi batas. Kudu cukup lukanya semua sak glemok mriki. Ah sing diperban kok ngene butuh sikut lawane lan niku ya wis ora dadi niku. Kok kudu nalikane salat niku ora sah. Hanya untuk menghormati waktu, kok ketika wis mari cokot ki wajib ngodoni, wajib ngodoni, wajib habis mari. Jadi syaratnya akeh banget ya tentu ora gawe. Apa ono kuwi syarat-syarat ketika wong sing duweni perban iki kudu kepiwe niku. Anu ningali gitu, ketika kok saged dipun copot-copotin. Ketika kok tidak memungkinkan untuk melepas perban, yes. Engko nek nalikane guli ndolok niku pas njiret perbane suci, maka diganti karo tayamum. Diganti karo tayamum. Lho tayamume piwe diusap-usap karo debu mboten. Nah, ketika akan membasuh bagian yang luka, nah, niku tayamum, tayamum go ganteni sing ana perban. Yo tayamum iki gawe tayamum yo karo lebu, rai karo tangan. Ora kok mung tayamum, jare tayamum debu dilus-lusaken maring wong kampung mboten. Yo rai tangan. Nah, niku yo kaya tayamum. Esuk bagi ana bab tayamum. Ana bab tayamum. Niku iki. Dadi mandi wajib niku dengan air, mandi itu dengan air. Nah, ketika tidak ada air, maka boleh kita bertayamum. Tayamum itu saged gantos wudhu lan gantos adus. Tidak hanya untuk wudhu tok, tapi adus wajib. Ketika kau arep adus wajib ora ana banyu, niku dipun gantos kali tayamum. Nah, tayamume kepiwe? Ya sing jenengane tayamum niku niat tayamum ngusap rai karo tangan loro pun. Gilir, gilir. Ras, wonten sing dereng paham malih tentang adus, adus kasih masalah toharoh nih. Ras pertanyaan pun jadi sing wingi ini kok wong lahiran sesar niku wajib adus. Mandi wiladah apa ora nggih. Wonten Tausah Ibnu Qasim saraipun Fathul Qorib niku dipun tutur mandi wiladah niku wajib bagine wong sing lahiran dengan normal ataupun dengan cara di sesar. Jadi wajib mandi. Wajib adus wiladah niku. Ya. Teng Tausah Ibnu Qasim Sarai Fathul Qorib. Kulo kajeng buka malih. Fardhu kali sunah pun wudu aman nggih. Paham sedoyo nggih. Paham. Kulo terasaken. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki kono anggit fasal suwiji. Wal ihtisalatu utawi piro-piro adus al masnunatu kang den sunataken iku sab'ata asyara ana 17 apane huslan aduse endi rupane 17 huslul jumati siji adus jumat wal idaini lan kaping pindone adus riyoyo loro wal istisqa'i lan kaping telune adus istisqa' wal khusyufi lan kaping telune adus gerhana rembulan wal khusyufi
lan kaping neme adus gerhana matahari, wal huslu lan kaping pitune adus min huslil mayiti krono araeh nedusi mayit, wal kafiri lan aduse wong kafir ida aslama ing dalem nalikane mlebu Islam sapa kafir, wal majnuni lan aduse wong kang edan, wal muhma alaihi lan aduse wong kang ayangen ida afako ing dalem nalikane waras sapa majnun wal muhma alaihi, wal huslu lan adus ngindal ihrami ing dalem nalikane ihram, walidukhuli makata lan adus krono arae mlebu negara Mekah, walil wukufi lan adus krono arae wukuf bingarofata ono ing tanah ngarofah, walil mabiti lan adus krono arae nginep bimusdalifata ono tanah Musdalifah, wali romyil jimari lan adus krono araeng balang jumroh atalati kang telu, wali toafi lan adus krono arae toaf, wal wasa'i lan adus krono arae sa'i, wali buku li madinata lan adus krono araeng lebu kota Madinah. Terus fasal ingkang selanjutipun fasal menerangkan tentang adus yang disunahkan, mandi yang disunahkan. Mandi-mandi yang disunahkan niku teng mriki dipun sebataken wonten 17. Wonten 17. Sing pertama adus Jumat. Adus Jumat. Adus Jumat niku sunah. Adus jenengan ketika dino Jumat nalikane arep mangkat Jumatan niku dipun sunataken adus. Adus. Nah, adus Jumat niku waktune kapan? Waktune kapan? Mulai kapan kita bisa mendapat kesunahan adus Jumat? Ya kuwi mulai saking terbitnya fajar shodik. Jadi subuh niku. Subuh jenengan adus pas dina Jumat. Jadi subuh neng dina Jumat niku mulai angsal kesunahane adus Jumat. Nah, subuh niku fajar shodik kan tandanya masuk waktu subuh. Berarti kentong subuh niku adzan subuh berarti wis masuk. Jenengan siram, siram niat adus apa niat sunnah adus Jumat. Nah, maka hasillah kesunahan adus Jumat. Batasannya sampai kita berangkat Jumatan. Ya, mangkat Jumatan. Jadi nalikane Jumatan labuh niku. Oh, nek bar Jumatan kok adus yo kuwi wis ora oleh kesunahan adus Jumat. Nggih. Terus adus Jumat niku sunah. Dadi nalikane arep Jumatan niku dipun sunatakan adus. Dadi nek ora kudu awan kok arep mangkat adus isuk jenengan jam 7 papung pas dina Jumat niat sunah adus Jumat, maka hasillah kesunahan adus Jumat. Terus adus ngidaini riyoyo loro, ya kuwi riyoyo fitri lan riyoyo adha. Jadi nalikane ajeng riyoyo fitri, ajeng sholat idul fitri, idul adha niku dipun sunahaken apa? Adus. Adus. Nah, waktune adus riyoyo fitri utawa riyoyo adha niku mulai kapan? Nah, niki benten kalian adus Jumat. Nek adus Jumat mulai terbitnya fajar shodik, tapi nek adus riyoyo adha utawa fitri niku dimulai dari separuh malam. Separuh malam Idul Fitri. Jadi mulai jam 12 wis lewat jam 12 wengi dengan siram krono kesunahane Idul Fitri, nah, maka hasillah kesunahan. Jadi mulainya nek Idul Adha Idul Fitri kesunahane adus niku mulai setengah malam. Ya kuwi lewat jam 12. Separuh wengi kan jam 12. Ngene jam 12 munggah niku Mas. Niku naik riyoyo fitri utawa adha. Niku nggih sunah, sunah. Oh sunahnya akeh mani nganggo wangen-wangen lah, nganggo klambi sing apik lah, pirang-pirang. Tapi diantara niku adus, adus riyoyo niku sunah.
dimulai saking separuh malam sampai dilaksanakannya sholat Idul Fitri atau Idul Adha. Bismillahirrahmanirrahim. Terus mali sing nomor 3 sholat istisqo. Jadi nalikane arep sholat istisqo niku dipun sunataken adus. Terus gerhana, nalikane arep sholat gerhana, mbuh gerhana matahari, mbuh gerhana bulan niku dipun sunataken adus. Terus mali adus krono arahe ngedusi mayit. Niku nggih sunah. Dadi nek wong sing arep ngedusi mayit niku dipun sunataken adus. Adus nalika arep ngedusi wong mayit, ngedusi mayit niku dipun sunataken adus. Bagi sing arep ngedusi mayit niku sunah adus disit. Niku disunahkan. Terus mali adus wong kafir sing nembe mlebu Islam. Wong kafir sing nembe mlebu Islam. Jadi wong mau naik Kristen, kafir, Nasrani, lebu Islam, maka dipun sunatakan adus. Dipun sunatakan adus. Terus niku nalikane wong niku orang gowo junub, ora junub, ora dalam keadaan junub atau ora dalam keadaan haid nalikane lebu Islam. Nah, terus nek nalikane mlebu Islam kok dalam keadaan junub atau haid, ya maka wajib adus sewise Islam. Jadi sewise mlebu Islam niku dipun dipun wajibaken adus haid atau adus junub. Junub niku menurut qaul ashah, tapi kil wonten sing cukup adus. Adus tok pun cukup. Jadi pisan tok adus niku cukup. Tapi nek kaul asoh niku milih ketika wong nalikane mlebu Islam kok dalam keadaan junub atau haid, maka setelah mandi sunnah mlebu Islam niku kon adus junub, mandi wajib mbuh niku junub utawa karena wis rampung haid. Terus mali bismillahirrahmanirrahim. Terus wong edan utawa wong ayanen nek wis mari saking edane lan ayane niku disunataken adus. Wong majnun waras niku nek wis waras niku dipun sunataken adus. Wong kenang ayanen nek wis mari ya dipun sunataken adus. Terus wal huslu ngindal ihram nalika arep ihram haji bu ihram umroh niku dipun sunataken adus. Nalika arep ihram haji, ihram umroh niku dipun sunataken adus. Terus wali dukhuli Makkata. Terus apa nalika nek arep mlebu kota Mekah juga dipun sunataken adus. Dadi arep mlebu maring kota Mekah sunah adus disit nang perbatasan toko adus. Tawaf arep mangkat adus. Iku sunah ya, sunah. Terus adus wukuf, arep wukuf nang Arafah niku juga dipun sunataken adus. Terus kik kanggone wong-wong sing haji niki, kanggone wong-wong sing nekani maring negara Mekah niki arep haji to kan. Nalikane arep wukuf dipun sunataken adus. Terus arep nginep nang Muzdalifah juga dipun sunataken adus. Arep balang jumroh, barang jumroh sing nomor telu, barang jumroh nalikane hari tasrik sing ketelu, hari tasrik terakhir niku juga dipun sunataken adus. Terus tawaf, wong arep tawaf muteri Ka'bah niku juga dipun sunataken adus. Mbuh tawaf umroh, mbuh tawaf haji. Terus sa'i, wong arep sa'i ya dipun sunataken adus. Arep mlebu maring Madinah, arep mlebu maring kota Madinah juga dipun sunataken adus. Nah, niku adus-adus yang disunahkan. Mandi-mandi yang disunahkan niku teng mriki niku dipun sebataken wonten 17. Nah, terus nang kitab sing luwih gedhe maning ya luwih akeh maning apa bae sing kesunah apa sing disunahkan adus niku napa mawon kata. Tapi teng mriki teng takrib memang dipun sebataken wonten 17. Nah, ini kesunahan. Jadi
adus-adus yang disunahkan, mandi-mandi yang disunahkan. Antara lain niku yo sing dewek sering lampahi, nah sing genah lampahi niku nalikane arep Jumatan, Idul Fitri nggih. Nah niku dipun sunataken adus. Arep salat istisqa niku salat njaluk udan. Jaluk udan maring Gusti Allah karena keterangan suwe kemalau panjang akhirnya sholat istisqa. Nah, nalikane arep melampaui sholat istisqa dipun sunataken adus. Gerhana arep sholat gerhana, gerhana matahari, gerhana rembulan juga niku dipun sunataken adus. Waktune adus Jumat niku mulai saking terbitnya fajar shodiq niku pun mulai waktu dipun sunataken adus. Terus nalikane riyoyo Idul Adha, Idul Fitri niku nalikane wis lewat setengah malam. Jadi jam 12 ke atas niku pun masuk mun angsal kesunahan adus riyoyo. Dadi mriki paham nggih. Niku kesunah apa mandi-mandi yang disunahkan. Mandi-mandi yang disunahkan. Jadi adus Jumat niku sunah ora wajib ya. Tiwara wajib ora kudu adus. Tapi nek kalau Jumatan kok duweni junub utawa anu ya, wajib niku, wajib adus. Paham nggih? Dugi mriki wonten ingkang muskil untuk dereng paham mali sing umur kelewat napa-napa monggo lakonaken. Sesi babagan thaharah niku awang wonten ngguwun faslun wal masfu alal khufaini jaizun al-fatihah saking awal tumuju akhir kata hormat itu kula nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin.